Pamintaku tak apik-apik ning lastri. Sekretarisku kae. Nimasito asih atut runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine datang kinggang sarambut lamun atuh caketing ati yen cedhatan samulat sita asih Mas, Ipun. Pak Sastro niku kadose nggih saged lho. Nah, ini curiga kan mangko. Lah iya, iki semalangku kok nek nyanyi Pak Sastro MC-ne Tak sawang-sawang tak teliti iki kaya dosen isi Surakarta. Sampean lulusan kono, Mas? Alumnus. Aluminium. Ya, aku TK nyogok. Pripun kalajengaken jenengan? jenengan? Kersa, Pak. Sekedhik mawon, Pak. Sekedhik mawon. Nggih. Mboten sah. Ndak tuman ora sah, ndak tuman. Tekan ngendi? Pindo mimi amin tuno ayo bareng dimasan tepi wajib sito asih Oke, sedherepipun para tamu ingkang sampun pikantuk pasugatan saking sedaya para jurati, wilujeng ngarep pasugatan ingkang sampun katur sinabi midhangetaken libur saking Jeng Dias Kumorojati saka Trend Music Indonesia. Aku kan